Yeah. Matur nuwun. Nyuwun pangapunten langkung rumiyin Gusti Wirabumi, Gusti Mung, Pak Parniadi lan Bos Nganjuk lan Bu Dokter nggih, Pak Yono lan sanes-sanesipun Mas mantep. Estonipun menawi saking pemanggih kula wontenipun teroris lajeng merajalela utawi ngrembaka mentalan tegelan menika awit ingkang dipun kumbah menika mboten kathokipun nanging utekipun. Awit kathokipun sampun dipun kethoki dados mboten nate reget. Mboten nate reget. Nggih, dipun anggap guyon nggih kenging. Menawi Pak Parniadi kala wau paring dawuh bilih ingkang ngangka sepisan pamarintah ingkang kalih seniman ingkang kreatif ingkang ngangka tiga kala wau publik utawi penanggap penonton dan sebagainya wonten ingkang ngangka sekawan nggih menika pengusaha donatur ingkang salajengipun kala wau menapa nggih media massa wartawan nggih menika kula cocok sangat. Mbok menawi saking pemanggih kula katambah setunggal nanging menawi kula kemawon mboten mumpuni. Inggih menika para pemimpin umat, ulama, pangarsaning agami menika lho. Menika kedahipun nyaketaken dhateng para umatipun menika dumateng budaya. Mboten kok malah nebihaken dhateng budaya. Awit menawi kula nyemak utawi kula mangertos teroris menika kok tebih kalian budaya. Menawi tiang budaya mboten wonten kok otak kok mekaten mboten wonten. Menika sampun sanes utekipun tiang budaya. Menawi saking pemanggih kula nuwun sewu menika basa kasar wis tekno utek iki kramane wonten Mas. Polo. Lah polo, polo, polo. Polo. Iki Dr. Purwadi mesti ora preso iki basa krama inggile utek e apa. Nggih to, polo to leres. Lah leres berarti rombongane Pak mantep. Nggih nggih nggih. Nggih, menawi kala wau paring dawuh bilih nglestantunaken menapa? Kesenian utawi kabudayan niku mboten namung nglestantunaken menawi kula nyebat wonten pakliran sok kala mangsanipun kados nguri-uri candi. Tidak seperti nguri-uri candi, nek candi dilangi lumute disaponi namung mengaten nek dicet nganggo pilok nggih malah elek. Nggih kedah ngaten nanging menawi wujud makaten menika mboten statis. Nggih pancen kedah kados Pak Karni kula wau mila seniman kedah kreatif nggih kados Bapak Karang Pandan lan ugi anu Gusti Mung saking kraton muga kados pundi anggenipun kreativitas menika sampun. Lah kejawi tokoh-tokoh agami ingkang nyaketaken umatipun dhateng budaya agio kagami menapa kemawon. Lah emanipun lare-lare utawi tiang-tiang ingkang sok ngertos warga menika emanipun menika mboten nate nyaket budaya. Dados upami dalang gambleh niko menawi gamblehipun tiang-tiang yang sampun mekaten niko mboten wonten ginanipun. Menawi wonten padang-padang tanggane wayangan mboten ningali, Pak. Mboten ningali. Bersih desa dijak urunan mboten purun, Pak. Awit mboten wonten tuntunanipun. Menika dados judek menika. Judek. Nuwun sewu, rumiyin menika menawi setunggal kecamatan, upaminipun wonten kalih dasa dusun. Sedaya ngawontenaken merti dusun, bersih desa, nanggap wayang, tayub utawi menapa kemawon seni Jawi. Nanging sasampunipun wonten saperangan ageng
warga masyarakatipun ingkang sampun boten purun urunan, jumlah klempakipun Narto menika sampun boten kenging kangge nanggap wayang. Ingkang tundhonipun ringgitan kala lajeng batal. Awit dana tidak mencukupi. Kala-kala nggih tetep dipun lampahi nanging wonten dalang ingkang narup. Wis kono arep bersih desa tanggal pira wis sampun dipun puruki rumiyin. Menika ning dalang panggenan kula mriku nek mriki mboten wonten. Mriku. Nggih. Nika lajeng nyuwun sewu mangke mbok menawi dipun aturaken dhateng pamarentah utawi ingkang kawogan jumlah sekolah-sekolah seni menika namung sak per miliatipun kalian sekolah-sekolah ingkang agamis, ingkang napa lah sekolah-sekolah umum. Namung sekedhik sanget. Upamanipun kados institut seni, sekolah menengah karawitan menika saben kita ageng dipun wontenaken menika kinten kula langkung sae. Upaminipun Solo wonten isi, Semarang ugi wonten, lajeng Surabaya. Berarti Banyuwangi wonten utawi pundi malih wontenan. Dados mboten namung Solo, Bandung, Jogja, pundi niku. Mung pinten namung sekawan om. Nggih. Kinten kula menika lajeng pemanggih kula. Menawi pancen purun dahar, purun ngunjuk, purun melampah, purun dagang wonten Republik Indonesia, mestenipun kedah ngakeni kebinekaan. Menawi sampun boten purun utawi nggugu karepe dhewe ora gelem nganggo budaya gawe negara dhewe. Ampun urip wonten mriki, kula wegah dijak urip kalih wong ngoten-ngoten niku modele. Boten purun. Kula pun mboten duwe wedi nek pun dalang ngoten nggih pun mboten duwe wedi. Saking anggen kula konjem dhateng budaya Jawi. Menapa kemawon ingkang Jawani niku kula estokaken, saestu. Ngantos gubuk kemawon kula damel griya menika sedaya gubuk kula menika kula bentuk joglo nek mboten nggih limasan menika griyanipun tiyang Jawi. Awen nek omah modern gaya minimalis napa-napa niku apike mung nek cete jek anyar. Mungkin nek cete pun nglothok mesti pun elek. Ning nek omah joglo limasan ku sakjeke urip ngeten mawon. Arep elek. Niku mboten ming omah kula. Kula ngingu kirik. Niku mawon najan elek-elekan niku kula bentuk joglo niku omahe kirik niku. Saking karep kula kirik niku ben jawani. Lah kula mboten guyon saged rawuh mbok menawi kang kulino minggu paingan estu nganti ditiliki Pak Sayoko Gondo Saputra, oh dek omahmu kirek kok mbok ngenek ke kersanipun Jawani mas. Awet menawi kirek menika mboten tumut tiyang Jawi badhe kula ken damel negari piyambak. Nggih, matur nuwun. Kirekipun Dik Purba niku dijenengke Drajit nggih.